Al-hajjul mabrurun laisa lau jazaa'un ilal jannah. Menika nyuwun penjelasanipun. Paling penting pertanyaan saking keluarga jamaah, punapa ingkang dipun maksud lan penjelasan ingkang gamblang. Al-hajjul mabrurun laisa lau jazaa'un ilal jannah. Menika nyuwun penjelasanipun. Niku nek manane haji mabrur iku gak dicadang apa-apa karo Gusti Allah, kejaba dicadang suwarga. Nah, haji mabrur niku sing penting atine bersih nalika nglakoni ibadah haji. Titik pun wala rofasa wala fusuka wala jidala fil haji. Tadi wong niku nek kate ibadah haji ojo sok ngomong sing melanggar syariat. Rofas niku sangka ucap-ucapan. Tadi fala rofasa. Wong kate haji ucape aja sampe kotor. Wala fusuka lan aja melanggar tatanan syariat. Wala jidala lan atine kudu sabar. Ojo kemaran dendam tukaran senajan karo bojo. Saking sabare wong kate haji niku nek bojo alok blonjone Mas 1 juta 10 ngono lho dek yo kaya tahe. Tadi ngoten wala rofasa wala husuka wala jidala niku terhadap siapapun. Sejak kapan? Sawal ini diarani wulan haji. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Jadi wong kate haji sawal ngene wis padha karo ten Mekah mriko. Wala rafasa, wala fusuka, wala jidala. Mergo wulane haji niku sawal selo besar. Tadi boten ninggal no rofas wusuk jidal ni ku boten kok naik wis tenggeri kota. Mulai sawal lagi. Niku ne anje ni kepingin tadi haji mabrur. Jadi niki kalau terang no niki, insya Allah kalau tahun niki nggak haji. Amin. Tapi haji kalau niki haji mendadak. Kalau nangis. Kangen karo Mekah. Ijen ten Bali niku. Bayang ten tamu sing nyambut damel teng Jakarta. Dugi Bali niku takon, "Lah napa, Mbah? Kok mular?" Kula matur, "Nggih, Gus. Kula niku lho kangen kali Mekah. Lah kula mriki niki kajeng jak Mbah ten Mekah." Dan tadi kula nangis setrume teko ngono. Mulane pendino nangis. Ala bapak kok nangis pengen rabi maneh. Nah, kula niki tiang sekawan sak jero omah niku tibake dielokno gongone haji furoda. Haji Furoda niku ndukure plus. Sampeyan nek tumut Haji Furoda siji wong 300
juta. Lho tak kandhani, murah niku lho ngoten lho. Eh. Saestu murah. Dukure kaji plus. Eh, nek kaji plus 200, nek pura tak 300. Taira nek wis cidik ya iso 400 ora ngoten niku. Ada lah kula niki luwih murah. Wong papat melok kaji puroda gak oleh bayar. Alhamdulillah. Nggih, okay. Malah disangong nih tapi gak tak dom nang sampean. Itu ada. Yeah. Mula lama mulo. Selawate sampean tip kene, sampean catet kene. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo muni bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan analubiha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam. Ini gunamine sholawat Mekah Madinah. Diwaca ping telu mari sembahyang fardu. Insya Allah Mekah Madinah ini sudah dine cidek. Mbah sebabe dan gelem maca niku ping telu kabeh dicepetno nang iso lunga. Amin amin. Napa malih, Pak? Sampun rumiyin Romo Yai, insyaallah Jumat yang akan datang menawi Romo Yai sampun kantuk kondur, muga-muga seger waras selamat. Amin amin. Kangge kula wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.